Nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi Macile. Mboten sakakean gunem. Ayo nek pancen Rangga Antasena lumuh digawe becik arep gawe geger negara Indrawati. Ajange dadanipun ing paman Garba Luci. Ya, aku ora marahi lho Pak Raden. Nek sampeyan ngejak Gojek tak ladeni. Nek ngene ditemtokke, aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora? Monggo nggih kula radosi. Ayo, Macile. Ngantem tangan siji ora tak rasake kok sajae ngrapal Jaya Kawijayan. Mabruk ning diadaku kok semrepet. Lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya. Macile, tak kira kowe ngejak Gojek ning jebul tenanan ya. Njaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho Macile. Antasena, ora edan kowe. Oh, Prabu kula dipun tulungi. Kok sik tak jalukke tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Kok ngerti aku njotos? Pengerti kowe aku ngantem Mak Cilik? Ora, aku ngajeni karo Mak Cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki iki ndrodhok awake? Masuk angin paling. Ora sembrono to? Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku udah. Kena ngopo? Lah Mak Cilik ya ngantem aku sak kayake nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Hyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripi wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso. Nek tak watek tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripke wong mati sing durung titiwanci ya iso. Iki nek nggo ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki ngisor dengkul mungsuhku iso lumpuh ora duwe kekuatan. Aduh, Setyaki, wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu.